iki tak video guys bakul pentol, Pak. Bakul pentol daging ya, Pak. Biyane pundi, Pak? Wirang-gareng. Wirang-gareng. Iki pentole enten sing alit napa nggih? Enten sing alit, enten sing akeh, enten tahu nih. Wah, bermacam niki napa, Pak? Tahu. Tahu. Niki sausnya nggih pedes, kecap. Nang tuku ning Pak 2000. 2000, Pak, mboten pedes. Nggih. Mboten pakai seledri. Lho, kuah tok. Lah nek ora pakai pentol berarti kuah tok no, Pak. Nangis engko teko omah piye? Nang mobil sekolah. Pakai apa? Pakai apa, Sa? Enggak pakai. Kecap. Aduh. Kek kula 5000 Pak campur, tapi pedes. Ngeten iki sedinten telas, Pak? Telas. Alhamdulillah. Pun pinten tar Pak jualan iki? Niki daleme napa? Telur to? Nggih. Paling 20 tahun kurang lebihnya. 20 tahun? Masya Allah. Tapi teng mriki terus, Pak, tapi napa pindah-pindah? Mriki terus, Pak. Budal lenjing mantuk sonten. Mahrib dugi ngriya. Ya. Pedes. Nggih, pedes, Pak. Ben mak nyos. Ya terus ngono nek gas larang piye, Pak, Pak? Larang. Mentale ya larang. Mentale ya larang. Yo, Pak. Joprei. Jualane kayak pentol kayak perlu panas kayak panasannya. Lah ngono di goleki wong nyang. Cek geni mangkene tidak geni. Kok nanti panasi wong. Halo to Pak, Pak. Oke, sayu. Nggih. Mang duit 2000 ya, sah. Berarti kurang 5000. Cukup nang ngene 5000. 2000 kan dua, Pak. Oke, 5000. Eh, 51 no. Eh. Kecap. Benine ta mriki ta, Pak? Dinten SMK rutinitas. Matur nuwun nggih, Pak. Monggo mengke mugi-mugi laris manis. Mugi-mugi berkah ya, Pak. Iso naik haji. Nggih. Ayo, Sa.